Bismillahirrahmanirrahim. Perempuan. Amni, ayni, mandiri. Bismillahirrahmanirrahim. Idza ataita nalikani nakani sapa sira majaka ing wonturu sira fatawaddo mongko wudu sapa sira wudu aka kaya wudu sira bis salati krana arai salat summa toji mongko nuli turu miring sapa sira ala shikoka ing atas ala shikika ing atas saksikan sira al-aimani kang tengah sambung artinya apa nih? Ketika kamu sudah sampai di tempat tidurmu, maka wudhulah seperti kamu wudhu ketika mau sholat, lalu tidurlah dengan arah miring seperti separuhnya setengah. Ida ataita nalikane nekani sopo siro maco aka ing panggonan turu siro fatawat dok mongko bece wudu sopo siro wudu aka ing wudu siro disolati krono sholat sumato ci mongko nuli turu sopo siro ala sikika ing atasi separuh badan siro al aimani kang temen nek ajeng bubuk digenggen wudu ya apa wudune wong bubuk niku padha kali wudune wong salat nek mari wudu terus turu miring teng pundi nang tengen miring tengen sumakul lanjut lanang ayo Bismillahirrahmanirrahim. Summa kul mongko nuli donga sapa sira Allahumma tukusli Allah aslamtu masraake sapa ingsun wajhi ing awak ingsun ilaika marang sira wa fawattu lan wutu sapa lan nyerahno sapa ingsun amri ing perkara ingsun ilaika marang sira wa alcatu lan nyuwun perlindungan sapa ingsun dohri ing awa ingsun ilaika marang sira rahbatan hale arep ganjaran warahbatan lan tegese ganjaran ilaika marang sira lamal jaa kang ora manggon ora ono panggonan berlindung iku maujud wala manjalan ora ono keselamatan iku maujud mingka saking sira illa ilaika kecoba sira kecoba marang sira sampun niki digenggen dungane turu Allahumma aslamtu wajhi ilaika wa fawattu amri ilaika wa ja'tu dhuhri ilaika lamal ja'a wa lamal jaminka illa ilaik siapa nang sing dungo ngene itu berkena kan kula dhewe apa kula dungane bismika Allahumma ahya wa bismika amun ngene iki nek iku dungo sing istilahnya umum lumrah niki donga niki kula yo katemu ngene. Suwe donga iki to wae iki rek. Napa anu diapalno nggih ya? Diapalno. Balap-balapan ambek kula apa selasa ngarep bedhe-bedhean. Apalno donga turune. Sing mboten saged ngadeg ambek mbah 10.000 yo apa kula. Allahumma dukusti amantu bi kitabi
nabika alladhi arsalta wa nabiyika alladhi arsalta. Allahumma du gusti amantu iman sobo ingsun bikitabika kelawan kitab panjenengan alladhi arsalta kamus nurunaken sinten panjenengan wa nabiyakan lan ing nabi panjenengan buah nopo niku wa amantu wa amantu nabiyaka lan iman sobo insun nabiyaka ing nabi panjenengan alladhi arsalta kangus ngutus sinten panjenengan niki ndonga du Gusti kula niki nyuwun selamat dateng panjenengan masrahaken sedaya dateng panjenengan kula nyuwun selamat dateng panjenengan mboten enten panggonan selamat kejaba namung dateng panjenengan du Gusti kula niki wong iman. Iman datang kitab panjenengan, iman datang Rasul panjenengan.